Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Qala al-mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bi al-qawmi wa qadara bi asrafihi wa a'malihi wa barakatuhu bi al-alamin. Faslun ayat faslun mutawiqi kusiji asal. Wa yalzamu lan wajib fil mayyiti dalem mayit apa arba'atu asya'a papat pira-pira perkara. Yaiku husluhu ngedusi mayit wa takfinuhu lan ngafani mayit wa sholatu lan nyolati aling ngatasi mayit wa dafnulan makamaken nuntun mayit wasnani utawi enek wong loro layu salani ora usah didusi sapa ibnani wa layu sol lan ora usah disolati sapa alaihi wong loro yaiku asyahidu wong sing mati syahid fi maqraqatil musyrikin dalam perang memerangi pira-pira wong musyrik wasya ketulan bayi keluron alladzi lam yastahilkan ora la jarit sapa sikat sorifan malik wa yusalu lan didusi sapa almayit mayit putra lawan kunulan ana fi awal ghusli dalam kawitane ngedusi mayit sidrun utawi pedhong pitoro wa fi akhirih utawi lan iku ing dalam akhir ngedusi syai'un utawi sedidik kafir jane kafir. Kalau kita maos tantang napa niku takziah nggih napa-napa sing saderenge wafat nggih. Rata-rata niku kan diwiwiti kali sakit. Nek sakit berarti kita sebagai sesama wong muslim maka adabe tata kramane nggih nyambangi, ngendani, nilii. Terus umpami kok pas sakit niku sakite lara nemen nggih. Khususe sing sakite lara nemen niku luwih dianjurkan malih kita kangge nyambangi. Karena kita mboten semerap niki mangke sakit sing terakhir napa mboten kita mboten semerap. Nah pas ngendangi tata kramane dhewe nggih kula teraken nggih kaya biasa uluk salam terus ndongakne gedhekno atine keluargane termasuk nek niki umpami kok sakite pun nemen pun ketingali mboten iso dijak ngomong sakite pun sakit nemen IGD napa UGD nah kanggene keluargane sing nunggoni utawa sing nyambangi niku nek saged nunggoi pas wayahe sakitipun lara sakit nemen niku diwaosaken surat Yasin. Bukan diarep-arep sedone mboten. Niku kanthi kita ndonga ya Allah nek pancen niki mangke dikersakaken sehat mugi enggal sehat. Tapi lek niki mangke dikersakaken seda muga-muga sedane ya husnul khotimah ngoten. Dadi bukan berarti terus diwacana Yasin didongakno mati mboten. Intine ngoten. Terus umpama pun sampai sakaratul maut pun megap-megap, maka kita sing nunggoni napa keluarga napa kanca napa dulur niku sebagian maosaken surat Ar-Ra'd. Surat Ar-Ra'd niku juz 13 sak mantune surat Yusuf. Niku cendhek niku mboten dawa kaya Yasin, mboten. Cendhek paling mek 3 halaman paling atus salah. Terus sing setunggal, tiang setunggal niki nalekin. Pas megap-megap ngoten Pak, ditalekin wis. Nek ketingale ambekane cek dawa ya ditalkin dawa mboten napa-napa. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Nek ketingale pun nafase mboten nutut ya wis sing cendhek-cendhek mawon. La ilaha illallah
utawa paling minimal nggih Allah. Nek niki mangke tiyang sing sakit sakratul maut niki pun saged muni Allah wis mandeg. Sing nalken mandeg tapi sing maca surat Ar-Ra'd dilanjutaken. Surat Ar-Ra'd niku khasiate kangge nyepetne, kangge gampangne oleh sedo ben boten suwi-suwi oleh sakratul maut niku. Dadi fadilahe benten-benten. Lajeng pun sedo mangke di nek melek nggih di remaken terus tangane disendakaken rada ditekan. Oh, mantun sing pertama sing wajib dilampahi fardhu kifayah kan enten sekawan nggih mangke. Sing pertama kudu urut niki, nggih niku didusi. Pun disiapaken. Kula tingali ten mriki insyaallah pun sesuai lah, pun sesuai. Disiapaken nek mayite kakung sing ngedusi ya kakung, nek mayite estri sing ngedusi ya nek anten nggih mriki. Oh alhamdulillah. Lah sing nyapno ya lanang-lanang, mangke sing ngedusi mungkin ngoten. Napa angsal sing mayit kakung didusi wedok, mayit wedok didusi kakung, angsal nek niku putrane. Nek niku putrane napa wong tuane angsal mboten napa-napa. Tapi lek niku garwane, lah niki beda pendapat. Nggih, nek sing mati niku bojo lanang. Bojo wedok oleh melok ngedusi. Ulama niku tapi nek bojo wedok sing sedo niku ulama enten sing sanjang bojo lanang ra oleh melok ngedusi. Enten sing diperbolehkan dua-duanya. Nek sing mati lanang wedok oleh ngedusi, sing mati wedok sing lanang oleh melok ngedusi. Niku enten sing disamakan. Tapi enten sing nek sing mati wedok sing lanang ora oleh melok ngedusi. Karena apa? Sing lanang niku oleh langsung rabi maneh. Mergo hubungan perkawinane niku pun putus. Pun dadi wong liya ngono lho maksud. Tapi nek estri ngedusi sing lanang mati niku pernikahannya mboten putus karena tasik nggak ada masa iddah. Nek lanang kan mboten nggak ada masa iddah. Nah, ulama saking niku ukuran. Tapi temriki sing normal mawon, lek sing sedo kakung sing ngedusi ya kakung, sing sedo estri sing ngedusi ya estri kecuali anake utawa wong tuane. Nek anake kalau wong tua mboten napa-napa. Nek sak bojone iki sing rada masalah. Sing rada ulama beda pendapat. Pun ngedusi mangke ya napa? Ngedusi niku ngenten nggih. Kula mboten ningali langsung pas ngedusi, tapi muga-muga pun leres. Ngedusi mboten nangsal buka aurat. Buka aurate sing mayit mboten nangsal. Jadi tetap dalam keadaan dijaringi, sarungi apa dijarii niku lho. Nggih. Dadi nyirami neten sarung niku wau. Terus astane sing ngedusi menjeru ngosoki mboten napa-napa. Tapi mboten langsung dibuka mboten. Dadi disarungi ngoten nggih. Pun didusi nek saged mangke hitungan gebyorane ganjil. Hitungane gebyorane ganjil. Terus mriki kesunatane napa cibukan pertama temriki ngangge wadah setunggal napa kalih napa tiga wadah kalih nggih baki lho kalih apa napa timboe napa genthonge niku lho kalih. Nah nek kalih sing genthong pertama niki dibaringi kembang nggih mriki nggih kembang nggih. Nek zaman modern tambah sabun mboten napa-napa. Mangke bilase niki sing resik nggih. Sing kedua bilase. Dadi ben boten dicampur dadi siji. Dadi nyuceni niki lho sing pun resik. Dadi sing satu minimal timbang kalih. Sing setunggal niki pun campur sabun kali sampo kali kembang. Mangke sing setunggal niki napa resik, banyu resik. Dicampuri kali kapur mboten napa-napa. Kapur barus nggih mboten napa-napa. Pun
pun diadusi mangke mantun disirami niku umpama mboten diwudoni mboten napa-napa. Tapi diwudoni malah langkung sae ngoten mboten napa-napa. Enten sing wudu riyin malah. Dadi mayite diwudoni riyin terus nembe disiram. Karena memang sakjane kesunahate niku wudu riyin nembe siram. Tapi umpama diwalik nggih mboten napa-napa. Mboten dadi batal utawa najis. Tur mayit niki mantun didusi mantun suci. Mayit niki kan pun sedo, mboten gadah hukum. Umpama kok ana wong liya jenis ngoten lho. Mayite lanang umpami. Enek wong wedok sanes dulure, sanes mahrame, kok ndemek, maka mayite mboten batal. Mboten enten istilah mayit batal, ayo diwudoni maneh raene. Mayit itu sedo, raene istilah batal, istilah urutane wis bener. Didusi wis diwudoni utawa wudu terus didusi monggo. Pun mantun-mantun digenteni telesang wau digenteni sing garing lak ngoten nggih. Diandui genteni sing garing. Pun dilebetaken teng kene kamar utawa teng kene ruangan. Terus wa yukfanu fi thalathati athwabin bidin laisa fiha qamisun wala imamatun. Terus ngafani. Ngafani niki nggih sakjane simpel banget. Ten kene Islam niki simpel banget. Ten mriki kafane diketok pinang lembar ten mriki. Ketok iki nggih. Dados pinten lembar? 3 nggih. Lek saged ganjil, nek saged ganjil. 3 nggih monggo, gangsal nggih mboten napa-napa. Tur napa niku sakjane simpel mawon. Nggih napa kain kafan niku teng ngadep riyin kan nggih. Nah, biasanya diselang-seling kanan, kiri, kanan, kiri, kanan, kiri. Kanan, kiri, kanan atau kiri, kanan, kiri wis. Terus mayite sing sampun didusi sampun dianduki kan disalap teng inggile ngenten nggih. Nah, terus dibebetaken jiro lu ngoten. Simpel sakjane. Umpama ngangge setunggal mboten napa-napa. Situk tok terus dibebet mboten napa-napa. Tapi saene minimal niki sunahe 3. Gangsal malih mboten napa. Terus mboten usah ngangge gamis, mboten usah ngangge serban nek sing kakung. Mboten usah iki cekap ngangge kain kafan mawon. Bahkan nek biasane tiyang mantun umroh, mantun haji niki kan tasik nyimpen ihram. Biasane wasiate salah satune engko aku nek mati salah siji kafanku sangka ihram. Niku saya Pak. Saya mboten ngono. Nah, mangke wis danten tidak saged tidak haji tidak umroh nggih. Dados mangke kula sing nyesele niku mboten gadah dobelan. Dadi ikrame setunggal tok. Mari diumbah. Sakjane gadah ikram loro. Ikram sing rada kasar karo sing halus. Nah, nek sing teko saking travel niku kan rada kasar. Sakjane tumbas mari sing halus. Nah, sing halus niki mboten enten cape kolosan. Nek sing travel kan enten tulisane travel. Tapi nek sing polosan iki mangke sing dienggo ihram. Nah, iki berarti tandane kabeh budal neh. Pun ngafani pun mantun terus ngadepi ngadep pundi. Ayo, langsung didepno posisi salat. Nah, jadi mayite kan sebelah kiblat nggih, sebelah kilene. Mangke sing nyolati kan etane ngoten. Nah, lek ten mriki sirahe mujur pundi? Ayo, alar. Ah wis padha nggih berarti dipadakno sing sirahe pun ten ler. Dadi jamaah niku oleh sisi kiwoe nggih. Jamaah oleh sisi kiwoe. Ya wis kaya nang napa makam niku lho. Kan mangke makam kalek miringno tok ngoten lho. Secara posisi sami. Terus posisi imam niku memang ulama beda pendapat. Nek mayite kakung niku engko posisi imame ten pundi? Imami salat. Enten sing berpendapat
ten sirah. Imame niku posisi ten sirah nek kakung. Nek estri posisi ten weteng. Ten tengah. Tapi enten sing berpendapat imame nang tengah, baik mayit kakung atau mayit estri. Pun mboten masalah niku. Mboten dadi masalah. Terus napa niku? Oh nggih, urut niki wae kudu urut nggih. Kudu urut mulai ngedusi, ngafani sampai nyolati. Sehingga nek enten tiyang badhe nyolati jenazah niku kudu dalam keadaan mayite sampun didusi. Lho napa enten mayit disolati durung didusi? Enten. Gak ero nek mayite durung didusi. Contone salat ghaib. Ngapunten nggih, sing sedo ten Kalimantan utawa ten Sumatera. Sedone pas jam 2 dalu. Ditelepon dulure sing ten mriki. Pak Demu sedo, masyaallah. Walah piye? Sepurane koyoane gawe sok rono aku, Budhe. Koyoane gak wis aku tak melok ndongakno, aku tak melok nyolati nang kene ae ya ngono. Ya wis gak apa-apa, wis pandongamu ae. Muga-muga jembar kubure padang dalane wis ra usah budal rene, larang. Budal rodok wis malang serasa takziah pokoke dongane to. Lah, sinten mriki kan mboten ngertos, mayit ten mriki niku pun didusi napa dereng kan mboten ngertos. Terus marang langsung jam 2 bengi tangi pisah tahajud bisa nyolati padahal mereka dereng didusi mboten sah. Makane tanduk riyen mangke kinten-kinten jenazahe didusi jam pinten. Oh alah ya engko ngenteni bar subuh wong-wong kene jam 2 gurung ana. Mboten napa-napa. Oh ya wis kula mangke tak mantun subuh mawon jam-jam 6 jam setengah 7 misan duha ngedusi napa nyolati kula IP mboten napa-napa. Pokoke nyolati jenazah niku baik sing sholat jenazah ten panggenan utawa sholat ghaib. Sholat ghaib ini kan kanggene tiyang sing mboten saged dugi mergo karena jarake tepi napa kerepotan napa-napa. Mung mboten napa-napa. Dan sepun sholat jenazah niki satu-satunya sholat sing mboten nusa ruku, mboten nusa sujud, tapi tetep diarani sholat. Padahal mboten enten ruku sujude. Kenging napa? Karena meskipun mboten enten ruku sujude, sholat jenazah niki tetep diwiwiti kali takbiratul ihram terus dipungkasi kali salah. Endi-endi nek enek penggawean enek ucapan kok diwiwiti takbiratul ihram dipungkasi salam, maka jenenge diarani sholat senajan mboten enten ruku sujude. Nah, fardune kewajibane sing wajib dilampahi niku siji niat. Kok niat. Nomor kali posisine jumeneng nek saged. Nek mboten saged jumeneng nggih sing nyolati kali tegah mboten napa-napa. Terus ngelampahi takbiratul ihram. Takbiratul ihram niku wis diitung takbir pertama. Mantun takbiratul ihram mboten nusa napa doa kita. Namun Fatihah mawon. Mboten nusa surat. Mantun takbir kedua. Takbir kedua sampai keempat. Niki napa takbir kedua maos sholawat sing paling cendhek nggih monggo sing dawa sing kaya ten kene tahiyat akhir nggih monggo sampai innaka hamidum majid niku nggih sae. Mantun takbir ketiga ndonga kangge sing mayit. Lek sing mayit lanang ya Allahumma fir lahu warhamhu wa'afi wa'fu anhu. Nek mayite estri nggih Allahumma fir laha warhamha wa'afi wa'fu anhu. Nek sing mati loro, nah mboten napa-napa loro dijajal Allahumma fir lahuma warhamhuma wa'afihima wa'fu anhuma kailuma. Nek mayite kok akeh ya Allahumma fir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu niku cekahe. Gawe Allah maghfir lahum tok nggih mboten napa-napa.
Lajeng takbir keempat. Nah, takbir keempat niki diisi donga maneh, mboten meneng. Allahumma la tahrimna ajrahu wa la taftinna ba'dahu waghfir lana wa lahu. Ndongakno kita, ndongakno keluarga sing ditinggalno. Takbir keempat. Umpami ditambahi takbir kelima mboten napa-napa. Mboten batal niki. Umpama sengaja ditambahi takbir kelima ditambahi dongane maneh mboten napa-napa. Mboten batal. Terus sing napa niku rukun berikutnya mantun takbir nggih. Terus salah, takbir minimal sekawan wau nek ditambahi mboten napa-napa. Terus mantun sekawan takbir salah. Nah, niki wau mulai awal takbir napa niat takbiratul ihram kudu jumeneng bagi sing mampu. Terus takbir pertama takbiratul ihram niku maos Fatihah, takbir kedua sholawat, takbir ketiga donga. Umpama kok mboten apa dongane meneng tok mboten napa-napa. Karena sing wajib niku takbiri. Umpama mboten muni mboten masalah. Nah, ngoten sing keempat takbir malih umpama kok gak apal dongane meneng mboten napa-napa. Ngatur ngoten derek salah. Nah, niku cekak awase salat jenazah. Mriki dibahas dongane dawa niki. Dongane kangge sapa niku benjing kita bahas tentang mendem mayit utawa nguburaken jenazah kali napa sing dilampahi sabadane di makamaken. Atus tanda-tanda cekap nggih. Ya, oke monggo. Di Indonesia masalah meninggal nggih. Ada seorang meninggal dan keluarganya tidak mampu, Yeah. mampu lah meninggal itu wonten rumah sakit, butuh biaya. Hasil kotak menikah, menurut saya itu ya, gini narutan kemudian, nopo diberi pakaratan dumateng musola masjid lagi miskin. Jadi utama itu zaman yang didapatkan kan musola nopo. Oh, niki bondone sing sedo. Iya, hasil kotak. Oh, hasil kotak sing anu. Nah, nggih ngeten. Nggih niki sae niki penting niki. Dados ngeten nggih, enten urutan. Napa mawon sing kedah dibayaraken hak adami utawa secara keduniawian niki kudu diselesaikan. Sing sabadene sedo. Sing paling urgent niku napa siji biaya jenazah. Biaya jenazah, utang itu kena diinganu, tapi biaya jenazah gak kena ditunda, Pak. Contoh rumah sakit. Niki pertama niki riyen. Karena niki nek mboten dibayar, jenazah ora oleh mulai. Niki wonten kan kebijakan ngoten. Dudu diselesaikan administrasi riyen niki nembe kuntur, mboten angsal. Senajan to piyambake ten dalem niku enggak ada utang tangga-tangga jek iso disemayani. Nek rumah sakit ra kena disemayani. Kudune mboten dibayar niki, mboten medal jenazah. Niki rin, dadi biaya pengurusan jenazah. Nek rumah sakit nggih, biaya rumah sakit. Nek umpama kok sampai makamaken termasuk tumbas kafan, nggih, bayar sing ngedu. Ten kota-kota niku gak bayari Pak ngoten niku Pak. Nek ten mriki alhamdulillah gotong royong pun, tapi teng kota-kota besar ngedusi mayit kafan, oh niku biaya kan kabeh Pak. Mboten terus kaya mriki enggak ada iuran sing anu mboten. Iuran teng kota nih mboten sama mek sampah ngono tok. Nek kematian ngurus dhewe-dhewe. Nggih. Oh niki di sini pengurusan jenazah, tajhizul jenazah niki di dhisik. Nek ampun mantun mangke nembe utang. Boten infak. Boten infak. Infak ku keri niku sunah sing wajib riyen. Utang. Lah utang sing dibayar pertama niki sinten? Utang ten kene menungso. Ulama beda pendapat nih, tapi memang sing paling dhisik niki menungso. Nek utang ten Allah niku kena dimakfu, kena ditobati, kena dijalukno sepuro. Tapi nek nang wong ora oleh, ora iso. Utang nang wong dijalukno sepuro ora gelem. Dadi utang teng wong, ada utang teng pun diri niku dibayar. Mboten biaya ngaji kok dalu gawe mboten niku mboten termasuk infak. Termasuk sedekah mboten niku. Mboten wajib ngoten lho. Pun niki
utange dibayarno sik nang wong, lek diutang nang wong. Lek tasih enten sisane maka bayar utang nang Allah. Lho napa iso wong diutang nang Allah saged? Contone biyen wayahe bayar zakat gak zakat, iku dadi utang. Tiang wayahe bayar zakat kok gak zakat, dadi utang sampai mati dadi utang. Mangke sing bayar sinten? Ahli warise sangka bondo warisane utawa kotakan sing niku wau. Niku kan kotakan diparingno ten kene. Keluarga sing minangka sing sedo. Lek nek gak sing sedo mosok enek kotakan. Mosok enten kotakan terus urip monggo paring nek mboten enten. Lah niku berarti nggih kangge niku wau ngurus jenazah sing wajib nggih. Terus beresno utang. Beresno utang kali ten kene menungso terus beresno utang ten kene Allah nek enten. Nek umpami kok mboten enten terus niki enten. Mboten infak. Niki pun dadi bondo waris. Pun dadi bondo waris. Nah, bondone waris sing sedo niku lah niku nek badhe didalaken pinten-pinten kudu kesepakatan ahli waris. Niki mangke dibancai napa mboten, di ngajeni napa mboten niku sepakat, Bang. Mangkene umpami kok enten jenazah terus mboten didongani, mboten di ngajeni, mboten masalah. Karena mungkin ahli warise konsentrasine tasih ngurusi harta warisan. Dadi kudu njaluk persetujuan. Kecuali nek tangga-tangga sing damelaken pun mboten usah mendhet. Yatra niku mboten usah mendhet dhuwit niku niki napa kangge ndongakno sing mayit niki dalu enten sing damelno apem, enten sing damelno nasi, enten sing damelno kare. Ya niku monggo mboten napa-napa. Sing penting mboten dipendhem teko bondo warisan. Bondo warisan nek didalno kangge napa mawon sing boten kewajiban tiga wau maka kudu seizin ahli waris. Iki bapak ngesakne gak tau infak nang masjid musala, ayo duweke dienggo infak nang masjid musala, mboten nangsa. Kudu pamit karo ahli waris kabeh. Nek ahli waris kabeh kok setuju, ya ngesakne bapak ben duwe amal jariah nang masjid, mboten napa-napa. Tapi nek lho ya didumse nek ditumse engko bagianmu engko dienggo infak monggo kersa enek sing pengin nginfaki kangge bapake. Makane pas wae kita kemis malam Jumat niku Pak saene nggih saene pas wae jenengan nyodakoi niku lho napa jajan napa niku kita nyodakoi kan kali ndongakno sing mayit. Nah niku mangke kangge jariyahe sing mayit niku. Nggih jenengan kemis nyemplungi kota napa maringi jajan napa maringi daharan niku karo nyodakoi sing. Makane pas dongane kan jenengan pirengaken sedekatan makbulah. Ya Allah mungkin jenengan dadosaken majelis niki napa dadi wasilah dadi sedekah sing ditampa sing ganjarane jariah kangge sing mayit. Nonton. Pun cekap nggih. Subhanallah wa bihamdihi